Cobi kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyin karepe pripun, terus kudune kepripun, niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga sor perbawa karo Semar. Merga wedi kalih kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrihe napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepundhen kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki, mboten ajeng kula paelu sinuwun. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Nata ing Ndarawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas marang-marang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ah, blegegekugek sadulita. Mel mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pengestune kakekne Semar slamet aku. Ora nemu alanan suwiji apa, aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Ampun ngowawahi adat. Kula niki ming batur, kula niku bature ingkang Rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Merga saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantahing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun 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 pun. Ampun kebangetan sampeyan li ngendika kaya ngoten mengke nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pengestune Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturake basaku katura Siwa Nayantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pengestune Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Ah, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mesthenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan, ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sakwontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendopo pedukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing Kyai Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Nah niki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Gat anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana yo Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Don. Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah weni kesuwen Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah weni dumaweng wijang rumeketing werdaya sewu aku dawa banget. Kula tampi dawah sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garukaca? Ya Bagong. Kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dipun sekecangan. Ora cetha ndukan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren? Sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Oh, pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Gek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garukaca kuwi tau tate nampa pangudangmu, tau tate mbok mong. Aku ya tau tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau tate dimong dening kakeke Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe, doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Blegegeku geksak dulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka, ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Ah, nek nom-noman Ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaeba jagat niki le tentrem, ndaeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Mongko Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwales kabecikan kula, mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula, ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon, mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngentheng-ngenthengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun, wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo lelabuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecikaning kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan niku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pana dhateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo hardaning lair, wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rerasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwana Yantaka piye? Iya, kersane Siwana Yantaka piye? Mangke riyin, mangke riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernatane ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki, kula kepyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwa Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwana Yantaka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probya piya pira. Mengko saka jangkar bumi ingkang bakal nyukupi. Mengko saka Pringgondani ingkang bakal nyukupi probiyane. Mengko saka Ngrandu Gumbul ingkang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh, akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Truk, conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti mbedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Lah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan, aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati, kowe mati, aku mbangun dhewe. Ning ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ha mbok anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genah gleleng bapak. Bangun kayangan maune ora ndek apa-apa, saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten mbutuhake bab probaya lair mboten, bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwana Yantaka. Aku ya manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka. Ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Ning nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuwatos, Ndara. Lah, para kawula sami alok menawi wonten alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati? Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya iya, Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega, legawaning penggalihku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ah, Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa. Lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana Nala Gareng. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih, Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Truk. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantangka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejibahan, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti yen to Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa, sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semono Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndrawati dawuh kelawan nata ing Ndrawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murite rung teka kok. Kowe meneng kok tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep mbangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kalih Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Wang Pikulun Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka jamrud hergeni mas mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan, uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyin karepe pripun, terus kudune kepripun, niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga sor perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge sor perbawa, sor kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kalih kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrihe napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepundhen kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki, mboten ajeng kula paelu sinuwun. Wasaningmu Bathara wayah plur jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Nata ing Ndarawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata ing Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut. Kurang terampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli Sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku, kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki mbangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki mbangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan budi ro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Ampun kaya ngoten, Sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak le mbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Karepe pripun kula nyuwun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampeyan. Karepmu piye? Sir sampeyan pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Heeh. Tenang Mar, tak bantu Mar. Pokoke aku ki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke banci jenenge Sukini ya, Truk. Ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek Sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki rak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak, ning bapak golekke anu dibantu reng, dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajur-ajar ya, Pak. Heeh. Demi masyarakat Karangkadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, "Lek aku ngelih colongke telo, mangkat." Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki Pendidikan Moral Pancasila. Kuwi wis ra ana nang atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Ha kok kowe kok nyarusiku? Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Engko nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene, Truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke masa memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuwandane Gareng. Weh. Aku ngapa? Wis nangis, ora. Aku arep mati, Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah enggak ono kuwandane Bagong legane atiku. Bagong, Nun. Nggugu karepe dhewe panuksmaning jajalanat. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndorowati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndorowati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndorowati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Ah gelem ora? Gelem ya. Sasake pokoke. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba, metu njaba. Ayo legandang dereng metu njaba tututi Raden Setyaki. Bagong ki ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa, Pak? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk ngguna, mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen, Pak, aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora? Iki iki mbakoku. Malah nggo udut-udutan. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku mbantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbako larang e. Mbako le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, isih metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Kleru le njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya, Manik Maya. Saka kayangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjeke karo Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari panguasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kaliyan Sin Bathara Guru dawuh karo Semar, "Semar, tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun kayangan." Wah, Semar muring. Wah, iya iya iya. Oke, kula bangun kayangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati ak tantang. Lho, kowe nantang karo Siwa Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Siwa Ndarawati nanti metu njaba. Siwa Ndarawati metu ning jaba. Heeh. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora ndi brengos kok? Wah, tutuk ndase bagong. Obah ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak apa tak turuti karepmu. Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kowe. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, heeh. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Ah, wis wis. Aja disenggol gareng gong ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung-petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeraga aku. Ndara Antasena. Ha, terus terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pun pun omong. Sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakale ketitik, sing ala bakale ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ora mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakale becik. Sapa sing tandurane ala, mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng wae. Gong Non sing bibiti perkara iki mau kowe. Nggih, pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula mung kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tandingono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya. Ndara Garukaca nggih nggih nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati ya, Gong. Nggih. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora eman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampeyan senopati ning Ndarawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong, sampeyan mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong, Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng merga diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok ming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Ngopo kowe kaget? Ha? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Ih, Paman. Anggir Antarja. Ih, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe mbungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadya balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwani karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Mungsuh Ndara Garukaca sembur mlonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar, nek mbantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babagan Probaya Brana Picis, ning dibantu babagan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok ming dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih njugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembug sing apik-apik ya gelem. Modar. Gene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kokean cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih, nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manungsa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakekne Semar. Mongko ming Nampa dawuh pangendikaning Hyang Pikulun Bathara Guru. Sejatine Kakang Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane Kakang Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya, tentrem, ayem, rukun, ora padha benthak sirah, ora padha regejegan. Rukun, ayem, tentrem, linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe. Kuwi karepe Kakang Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Mongko niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Hyang Pikulun Jagat Girinata, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah-manah menapa ing dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Angger Antasena menapa ing dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone ora usah gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah, oh iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena su sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya Ndara Garukaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Heeh, aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase. Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balekke. Apa to? Balekke. Ora tok balekke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balekke. Alah alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ya ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk. Saidan. Kene bali. Oh. Oh, mung mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisin-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Ha terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki nek Ndara Setyaki ora iso mbandha kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu nadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iki wis. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting. Oh, tak pethuke Koko Prabu Ndarawati ning kowe ya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.